ana ning pagelaran ing sawangi Sugeng pamirsani. Sinuwun dumateng dawuh pangabekti kula kunjuk. Omong-omong padhang lomong so. Sinuwun kula ingkang marasowan paman kula ingkang sowan man. Pangabekti kula kunjuk sinuwun pangabekti kula kunjuk sinuwun. Tak tampa pangabektimu nggonmu ngadhep marang jenenging Sungger. Ora liya pangestuku para bagya tampanana ninjih. Ninjih sinuwun tampi. Sun pundi mugi dadosna jejimat dasat kula sinuwun.
Iring
patung suarane Hyang Kacang Prawara Kuswa Makarokro Bumi Wangga Gata Mari Ola tala Oh, Swara ning tetek Kumurung Pangri ing turangga Bandiri Perimun yo sawuran Maluku Pracehno mangkat Wah, rajalah. Raku, nyatakan mawe sumaretno padha antara kita kuling ayuda karasane ya Gusti Rimpung lakumu ngger nasti hati-hati aja lali Labrak batine dhewe yo lapiye
Nggih. Nggih, pripun, Mbah? Nise le. Heeh, Mbah ni bayi kon. Ayo biasa deh. Apa? Capek gunung. Oh, capek gunung. Nggih, baik. Tekel lorek ndase ijo. Wah, saru. Saya marahi iki lho. Apa? Kene iki saka kono, Cik. Kok saya? Aku udah isor yuk. Hei, Iya. cari bar mana? Sapa? Kok padaknya pitik mana? Apa? Padaknya pitik mana? Ada lanang beto. Beda. Beda. Apa-apa? Nyampe mayar. Cari sopo jauh nyampe mayar. Iki lho, lanang ayo nyampe. Mbane sampe ini rung gelem sape. Terus sampai. Ya iya. Aduh. Ayo Mbak Nia. Kok aku lho. Wah, iya kok iya. Eh, Oh, sak jenglenge iki. lah iya. Piye jenglenge? Iki jenglenge itu. Ayo, kowe jegreng kanan alam. Yo, saben bengi. Saben wengi. Iki wis esuk iki. Ngapa nek bengi? Ayo, Nyawa. Iki piye iki? nyawa ngopo e? Kowe. Aku kowe. Ha piye ono? Oh ayo maksudnya iki nyawange kowe kok. Ayo, Nyawang seneng. Ah, euy. Iyalah, alah. weh, kok aku sak pene lho. Ayo aku lek mung gujengi kok nyemoni to, Mbah? Sak pene iki lho. Rumah saku kok nyemoni. Aku ora ngerti wong aku ora weruh. Piye? Ayo. Sak pene iki lho. Lagi aku kamu. Tulung, upin lari, tulung. Ayo, Cilik kok. weh. Iya. Cilik kok. Piye? Oh, Yen memacang menganggep janur kuning. Mas, Woi. tulung aja maju-maju. Nek aku mundur kena bende benjang. Aku maju mah ngapura sing paling penak iki maju mundur. Paling penak piye, Mbah? Maju mundur. Maju mundur munggah mudun. Iki wis kowe. Cakep iki mandali mah lemah kok le. Ki mau aku tekan ngendi? Amuk surat roto jayong roto Bonggak sembodo nilino pangendamu Ojo takon dosa kakon untal mangkok betemu keparan
aja ngerti. Apa batin? Iki rahasia kita berdua iki. Iya. Kesenengan kau ngerti. Iya, tuman. Ayo, ayo. Ayo. Nadya syukur pisunya suwung. Sik, kabelku. Tinggal mresani BKB. Heeh. Piye kapling apa? Kabelku jiret. Kapling jiret kedawan. Caping gunung sampun Orang nggo cegleng ya Mas. Orang nganggo Mawut. Lilo. Oh nggih, baik, terima kasih. Sesjan. Alhamdulillah matur nuwun nggih Mas, rezekine lancar mugi-mugi. Oke pecah. Heeh. Matur Matur nuwun nuwun. ya Mas ya. Piye Mbah? Apa Mbah? Ini disuwe ra betul. Aku. Aku ndelik. Ora tau dijak Ronia kok. Kok aku? Aku
aku lho ora tau dijak Mas Arep. Oh ngono. Iki njur lembat-lembatan. Cocok tekan Mas. Mas Paiu. Ya. Iki wau enten pamundutan Mas. Iki wau pamundutan. Ayo Mas Febrio. Ses. Iki gayane macam-macam. Caung gletak ini. Cau gledak. Iya. Ayo. Ayo kono. Ayo kono. Ayo kono. Jo Mas Jo. Se. Oh telu. Hah? Ora kena carry. Ayo. Ayo. Wes. Arep lingguh singgasanane wis. Iya. Mas, iki piye iki Mas? Openono. Iki openono, njaluk ora. Kok tangan tuh. Sopo? Kowe ngerti kok ngene iki apa to? Kene kono ora payu ning kono. Kono ora ono kok. Nggo obong-obong mengan Mas. Ya. Nggih, monggo Mas Arif. Kok le penak, kok dimanggake lho. Ya Mas ya. Kurang kipase angin iki.
sen lintang rembulan jaring tresnamu Lila sampun. Nggih. Piye, Mbah? Ayo bojomu wae. Bojone. Nggih. Iya, disutur yen, dibalekke. Iya. Kondur. beksa krida budaya
Ceritane